Padha sayo, ayo padha sayo, sayo rukun, rukun bebarengan. Padha sayo, ayo padha sayo, sayo rukun, rukun bebarengan. Jaman semanten wonten setunggaling raja gadhah asma Prabu Brawijaya ingkang gadhah kuwaos ing kraton Majapahit. Prabu Brawijaya nggadhahi setunggaling putri ingkang elok naminipun Dyah Ayu Pusparini. Kecantikanipun damel kathah nemen saking pinten-pinten penjuru nopi minang saking Prabu. Nanging sang putri dereng gadhah kekanjengan kanthi emak. Semerep kedadosan punika sang Prabu bingung sanget piyambakipun manehake putri tercintanipun lan kratonipun. Sang Prabu ngajeng-ajeng putrinipun saged gadhahi jaya ingkang leres. Ing setunggaling dalu sang Prabu ngajak putrinipun kangge wicaten. Dyah Ayu Pusparini, Bapa weruh kowe pengen entuk garwa ingkang sekti ora ana banding. Bapa duweni unek-unek kanggo kowe tinggal emah-emah. Lan Bapa bakal anakake sayembara. Sayembara punapa niku Rama? Ajining diri ana ing lati, ajining raga ana ing busana. Nanging ajining priya ana ing lampahe laku. Bapa bakal anakake sayembara sing engko sapa wong lanang kang iso nrangake Busur Kyai Gardayeksa lan ngangkat Gong Kyai Sekar Kelima bakale kuwi wong kang brak dadi garwamu. Sendika dawuh Rama. Sang Prabu enggal ngengken prajuritipun kangge nyukani hal sayembara ing sedaya rakyat ing antawising kraton Majapahit. Prajurit, sebarno wara-wara sayembara iki menyang kabeh rakyat lan pangeran ing antawising kraton Majapahit. Sapa lanang kang iso menangake Busur Kyai Gardayeksa lan ngangkat Gong Kyai Sekar Kelima bakal kuwi wong kang berhak dadi mantuku. Sendika dawuh Gusti Prabu. Sapa nandur bakal ngunduh, sapa sabar bakal menang. Wara-wara. Prabu Brawijaya ngawontenaken sayembara damel sedaya rakyat lan pangeran. Sayembara niki inggih punika sinten kemawon ingkang angsal betengake Busur Kyai Gardayeksa lan ngangkat Gong Kyai Sekar Kelima badhe dados mantunipun Prabu Brawijaya. Pungkasanipun dugi ing dinten ingkang ditentukake sedaya peserta lan rakyat sampun kempal ing ngajenging alun-alun keraton. Para prajurit nyapaken pirantos sayembara ing punika Busur Kyai Gardayeksa lan Gong Kyai Sekar Kelima. Sang Prabu ngebak gong kangge pertanda sayembara siap dipun wiwiti. Kalian gantosan peserta milai mentangake busur lan ngangkat gong kasebut. Nanging boten wonten setunggalipun ingkang hasil. Dadak saking tebih ketinggal setunggaling tiang nem-neman gadah sirah lembu murungi Sang Prabu. Ampun Gusti Prabu, napa mbok dipunengaken kangge ngumuti sayembara? Kowe sapa? Kula Lembu Suro Gusti Prabu. Lah kowe sirah lembu apa iso melu sayembara iki? Punten Kanjeng Ratu, badhe kula cobi. Ya wis. Kowe oleh melu sayembara iki.
Wonten punapa putri kok panjenengan susah mawon? Sakjane aku ora seneng karo sing jenenge Lembu Sura iku. Piye penake yo? Pripun menawi panjenengan damel sak panedha wangsul kagem syarat emah-emah ing Lembu Sura? Syarat apa punika? Panjenenganipun kasuwun Lembu Sura kangge ndamel sumur ing pucuking Gunung Kelut dados papan siram panjenenganipun, nanging kedah bibar lebet sak dalu. Iya, apik iku. Ayo melu aku marani Lembu Sura. Boten wangun sang putri enggal sanjangaken lebetan dayang punika dhateng Lembu Sura kaliyan dayang-dayang keraton. Lembu Sura, sadurunge dadi garwaku, aku duwe siji panjaluk. Aku njaluk gawe sumur ing puncak Gunung Kelut, nanging kudu dadi sungi. Sopo temen mesti tinemu. Iya Mas bakal tak lakoni panjalukan. Lembu Sura langsung bidal dhateng pucuking Gunung Kelut punika. Wekdal punika dinten gematos dalu. Piyambakipun nggih dugi ing pucuking Gunung Kelut lan nduduk kaliyan tandukipun. Pinten-pinten wekdal sang putri lan Prabu saha pinten-pinten prajurit nggih dugi. Sumerep kaliyan sumur ingkang lebet, sang putri bingung sanget lan ngengkeng sang Prabu kangge nanggalaken Lembu Sura sakderengipun fajar. Rama, tolong enggal timbun sumur puniki sadurunge sumur dados lan fajar tiba. Iya, putriku. Amargi boten badhe nguciwakaken, sang putri kaping kalihipun Prabu Brawijaya ngengken prajuritipun kangge nimbun sumur. Prajurit, cepet kuburun sumur iku. Sadurunge Lembu Sura marekne nganti fajar teka. Sendika dawuh Gusti Prabu. Iya, laksanakno. Woi, aku wis ning jero. Ben kowe mati, aku langsung dibekal karo kowe. Aku ya ora sudi duwe mantu koyo kowe. Sanajan mekaten, suwanten Lembu Sura taksih direng. Piyambakipun nggih sanjangaken sumpah srapahipun dhateng sang Prabu lan sedaya rakyat Kediri. Yo Kediri, besok bakal petok piwalesku sing makaping-kaping. Kediri bakal dadi kali, Blitar bakal dadi latar, Tulung Agung bakal dadi gedung. Iku sumpahku, ya